Bocah bar iku ya gak bongkon. Sawangane kok taruh rasane wong ayu juga keberatan. Ya, tapi saya tentu punya dua kelas, supaya punya kartu premium dan ekonomi. Saya ndak tertarik lah daftar yang premium dok, nanti repot apa. Saya itu sering nangis kalau baca ayat seperti ini. Bagaimana Allah yang Tuhan kemudian ndak butuh Bapak, tapi Allah saking baiknya itu membuat tatanan logika kita. Saya ndak akan bosan-bosan sampai sowan Allah. Bahkan andaikan saya masuk surga dengan faham ini, saya milih faham ini. Karena faham ini itu menguntungkan agama. لإعلاء كلمة الله. Sementara masuk surga itu حظ النفس. Banyak ulama mengatakan, "Kenapa Anda tidak ingin mati? Padahal Anda mati masuk surga." Katanya, "Saya takut kehilangan momen sujud. Karena sujud adalah حق الله, sementara surga itu حظ النفس, keinginan saya. Tentu saya mendahulukan حق الله على حق النفس." Itu makam-makam yang, dan itu nggak bisa kamu copy paste. Orang yang pada kelasnya akan merasakan seperti itu. Dan kamu tidak perlu minat, malah paham. Jadi sudah, dengar saja, apa? Dengar saja. Nah, begini misalnya, saya berkali-kali bilang, kenapa ulama dulu, saya ini kan di Sarang juga ngajar tauhid, dulu saya ngajar Kubrol Yaqiniyat di beberapa madrasah, termasuk di Sidogiri saya juga ngajar tauhid. Di sini saya ngajar tafsir, tapi yang saya titikkan juga tauhid. Begini, saya hidup di dunia ini, terutama saya memang ingin menerangkan tauhid, sebagaimana Allah menerangkan. Begini ya. Jubair bin Mut'im, saya tidak bosan-bosan cerita ini. Jubair bin Mut'im itu termasuk داهية العرب, cerdas-cerdasnya orang Arab. Dia ditunjuk sebagai negosiator untuk membebaskan أسرى بدر, tawanan perang Badar yang kalah dan ditawan Rasulullah dan para sahabat. Kemudian harus ditebus dengan uang. Oke, disepakati terus. Singkat cerita, Jubair bin Mut'im itu datang ke Medina. Dulu karena tidak ada hotel, tidak ada penginapan, ya memang nginapnya orang musyrik itu di masjid. Ya, sehingga itu lazim saja. Kamu tidak usah jadi liberal kemudian bilang musyrik boleh di masjid, ya tidak perlu seperti itu. Kamu juga gak perlu goblok mengatakan nggak ada ceritanya orang musyrik ngidam di masjid, karena ya ada tarikhnya seperti itu. Jadi tidak perlu goblok, ya gak perlu liberal. Paham ya? Kalau kamu bilang, "Wah, nang ono wong musyrik oleh nginep ning masjid," kamu liberal. Padahal konteksnya dulu memang nggak ada hotel. Tapi kalau bilang nggak sama sekali juga goblok, karena sejarahnya pernah ada. Milih ndi, goblok apa liberal? Apa milih jelas? Nggak milih aja, ngaco aja. 01 apa 02 apa 00? Milih mana? Goblok, liberal, nggak milih. Nah, ketika Jubair bin Mut'im itu datang, delalah Nabi itu sholat maghrib ngimami. Nabi baca surat والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور. Kemudian di pertengahan surat At-Tur itu kan ada ayat yang menurut saya itu sangat bagus. Sehingga di kamar saya, di rumah saya itu tak figur ayat itu. Bahwa kita harus dilatih berpikir. Kata Allah memulai argumentasinya, أم خلقوا من غير شيء. Apakah kejadian alam raya ini seisinya tentu diciptakan tanpa sebab? Misalnya begini, alam raya ini kata orang nihilisme atau komunis atau orang-orang paham nihilisme, itu kan dimulai dari ketiadaan. Logika ini kan goblok sekali. Berarti kalau alam ini kadung wujud, kamu kan tahu kan langit bumi sekarang kan wujud. Ya, langit bumi sekarang kan jelas wujud. Berarti logikanya adalah العدم يخلق مخلوقا, sesuatu yang enggak ada menciptakan sesuatu yang itu kan aneh. Di mana-mana العدم, ketiadaan itu tidak mungkin يخلق شيئا atau يؤثر شيئا. Di mana-mana ketiadaan itu tidak mungkin mengefeki sesuatu yang ada. Wong kamu sebut tidak ada itu berarti tidak mungkin bisa berbuat apa-apa karena namanya tidak ada. Sekarang alam raya ini dimulai dari ketiadaan. Terus kamu simpulkan sesuatu yang enggak ada menciptakan yang ada, itu gendeng apa enggak? Oh, gendeng sarap itu. Ora usah dipateni, wong gendeng, wis barno kok mati dhewe. Jadi makanya Quran menanyakan mereka, أم خلقوا من غير شيء. Apa alam yang kadung wujud ini kemudian disebabkan oleh sesuatu yang tidak ada? Lalu kalau sesuatu yang ada pasti diwujudkan oleh yang ada. Nah, karena yang ada ini pencipta harus berstatus super. Nah, super ini oleh ulama disebut واجب الوجود. Maka Allah bersifat super, wujud yang paling prima, yang kausa prima. Karena pencipta tentu kelasnya harus di atas yang diciptakan. Makanya disebut ulama dulu menyebut Allah itu apa? واجب الوجود. Karena pencipta tentu lebih dahulu, maka harus disifati awal atau qadim, apa? Awal atau qadim. Kayak apa Allah mendidik kita? أم خلقوا من غير شيء. Terus Allah bilang gini, "Ya gak apa-apa, yang menciptakan gak saya gak apa-apa," kata Allah. "Tapi أم هم الخالقون, kamu saja yang menciptakan gak apa-apa. Tapi syaratnya kalian juga harus merasa pernah ikut menciptakan langit bumi. أم خلقوا السماوات والأرض." Jadi gak apa-apa kamu merasa Tuhan gak apa-apa. Yang penting kamu merasa ikut nembok langit, ikut ngecor apa? Langit. Ya pokoknya ikut bikin. Terus kata Allah, بل لا يوقنون, kamu tak suruh merasa menciptakan langit bumi, kamu juga gak merasa iya. Memang ya mereka merasa ndak kan. Akhirnya Jubair bin Mut'im saking gak kuatnya. أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن. Sama Allah dibombardir seperti itu. Terus dia datangi Rasulullah, "Ya Muhammad, logika itu tidak meninggalkan akal saya. ما تركت لعقلنا شيئا. Akal saya habis, Muhammad. Saya iman saja. Saya tidak cukup punya logika untuk melawan apa, argumentasi ayat yang kamu baca. Saya iman saja." Terus iman. Makanya kalau ada logika nihilisme bahwa sebelum alam ini adalah ketiadaan, lalu pertanyaannya bagaimana mungkin ketiadaan menciptakan yang ada? Di mana-mana ketiadaan itu لا يؤثر شيئا ولا يخلق شيئا. Jenenge wae tiada. Tiada itu ya nggak ada fungsinya, ya nggak ada efeknya, nggak ada prestasinya. Ya pokoknya namanya nggak ada ya nggak ada. Nah, ini penting saya utarakan. Terus di sini Allah mengulang lagi, nggak apa-apa yang lainnya kamu katakan Tuhan jadi mitra saya nggak apa-apa. Tapi tolong, kata Allah, أروني ماذا خلقوا من الأرض. Tunjukkan ke kami prestasi sama Yesus dulu mana? Dulu bumi, dia lahirnya di bumi. Lalu dia melata di bumi, jalan-jalan. Kemudian dia mengatakan ini bumi Tuhannya saya. Jadi bumi kok enak, bisa aku sih. Tua aku. Di Allah itu gampang sekali. Nah, sekarang orang iman itu kuat semua. Makanya ndak wali-wali. Imane mbek Allah taklid, jaluke aneh-aneh, njuk bojo ayu, sugih, jabatan. Bela Allah secara hujah aja nggak pernah, sudah minta. Makanya ini kita ini hidup di zaman yang saraf masal. Lho, kula njaluk Pangeran akeh kuwi isin. Coba kamu bela Tuhan tuh pernah bela apa? Bela Tuhan tuh gampang dengan argumentasi al-hujjah yang supaya agama ini tamkin, tamkin fil ard, bener-bener mapan, mapan dalam logika. Yaitu tadi, di mana-mana yang namanya sebab itu أمر وجودي, di mana-mana sebab itu sesuatunya harus wujud. Paling tidak kita sudah menolak nihilisme, apa? Nah, nihilisme. Lah, wujud karena wujud awal harus berstatus prima. Lah, prima itu dalam bahasa ulama disebut واجب الوجود. Makanya ulama dulu ngelatih kita itu pertama Allah itu siapa? Zat sing واجب الوجود. Itu satu filosofi yang luar biasa. Nah, kemudian setelah itu ada setan-setan kecil yang nganggur, yang iseng. Nah, itu nggak usah kamu perhatikan. Tinggal delok TV, ta, ngopi, terus tinggal nyate kelathak. Engko setan pingsan deh. Syukur-syukur stres deh. Dugaan saya setan saya gue pingsan, kurang gizi. Karena memang setelah itu setan goda gini. Lalu sebelum Allah jangan-jangan ada wujud yang lain. Jangan, lalu Allah sendiri awal mulanya gimana? Kata Nabi, jika ada pertanyaan seperti itu kamu harus berhenti. Tinggal delok TV atau tinggal penting aja delok dangdutan. Ya kalau kepeksa ora apa-apa, kelasem ae. Saya ada menghalalkan, tapi kan sudah kamu lakukan. Karena itu lebih baik ketimbang pertanyaan filsafat. Banyak orang yang dulu sholat, ketika sekolah filsafat tidak sholat. Alasannya sampai menemukan jati diri itu Tuhan. Dan itu bahaya sekali karena Nabi berkali-kali bilang kamu jangan mikir tentang Allah, pasti rusak. Orang kok mungkin rusak dari Nabi, pasti rusak. Nah, cara menghentikan gimana? Karena setan ini makhluk, akal-akalannya gampang. Tadi tak warai, saya sebagai ulama atau sebagai manusia atau sebagai orang awam atau sebagai siapa saja, kadang ada pertanyaan seperti itu. Tak tinggal Angling Darmo, kan pusing setan, kan ngenteni. Weh, ngenteni bar delok Angling Darmo. Bar iku aku lesu mangan mie. Bar mangan mie wareg turu. Kan dia ngenteni terus mau mau bikin was-was lagi. Ternyata saya sibuk kan nggak bisa masuk deh. Bangun tidur aku selali pertanyaan tadi. Dinteni. Nah, dia masuk lagi aku sibuk ngajak anak jalan-jalan. Jadi saya kalau jalan-jalan di pasar itu wis enteni tan santai wae. Itu memang resep dari Rasulullah. Jangan sampai orang terjebak filsafat yang sampai menanyakan eksistensi Tuhan. Dan dia tidak mau iman, tidak mau sholat, tidak mau puasa sampai menemukan Tuhan itu siapa. Itu jelas من الشيطان الرجيم, itu perilaku setan. Makanya Rasulullah setiap ditanya sahabat gitu itu Nabi guyu-guyu. Dan guyunya Nabi itu kata Nabi, "Baguslah kalau kamu takut Tuhan kalah," kata Nabi. Nabi gojok gitu. Maka ada ulama yang punya seni ya, seni berargumentasi, yaitu Imam Ghazali. Jika setan tanya kamu, lalu sebelum Allah jangan-jangan ada wujud yang sebelum Allah. Kata Imam Ghazali, ya itu saja yang Tuhan. Yang Allah ini enggak jadi Tuhan. Ya berarti wujud sebelum Allah itu yang benar-benar Allah. Kalau kamu bayangkan lagi, jangan-jangan sebelum itu ada wujud lagi. Ya itu saja yang benar-benar Allah. Sehingga tetap Allah itu menang terus. Paham ya? Yang jelas jangan sampai didahului Adam. Karena kalau didahului Adam lebih ngeri lagi. Karena sesuatu yang enggak ada menciptakan yang ada, itu lebih buruk lagi menurut akal. Menurut apa akal? Nah, daripada kamu nggak salim Imam Ghazali, tinggal saja dulu. Tadi dulu sinetron. Itu yang lucu-lucu aja. Tidak sing lucu-lucu. Pun delok apa mencari Tuhan. Pokoknya sing aneh-aneh, sing goblok-goblok, sing lucu-lucu. Sing perane wong apa? Lho, saya sering diproteksi saya, "Gus, salim jenengan kok sering delok sinetron sing ana dialog wong goblok-goblok." Wong goblok ku menarik cara kula. Apa ya? Cara pandang itu di luar dugaan saya karena kula berkali-kali loh kalah wong goblok. Jadi makanya ini tak cerita nih beberapa kali yang jare Gus cerdas berkali-kali kalah wong goblok. Ada seorang santri itu ingin dibelikan bapaknya itu sepeda motor. Bapaknya wong desa, senengane ngrumat sapi, wedhus. Lah, menurut saya ya orang tuanya itu mampu lah, sangat mampu untuk beli itu. "Pak, mbok ditukokno mawon, wong sepeda motor." Kata bapaknya, "Anakku nu jok mondok tambah goblok, Gus. Wong jaluk kok sepeda motor, jaluk mobil ora ya goblok." "Lah, kok goblok, Pak?" "Jenenge donya iku, Gus, sing lahirno donya kok sapi iku duwe anak, wedhus duwe anak, jenenge donya. Di mana-mana jenenge donya sing lahirno donya. Iki donya kok mangan donya." Mergo motor iku kan tuku bensin, mobil. Iku cara dekne iku goblok, Gus. Batin berarti kabeh kiai goblok, perkarane tuku donya sing ngentekno donya. Cara dekne donya iku sing lahirno donya. Batin kok pinter iki batin. Untungnya ya saya ini ulama ya, ahli tafsir ya malu. Saya kalah itu ya malu. Tapi saya sebagai orang objektif fair, itu teori benar apa? Jadi dunia itu ya sing lahirno dunia. Dunia kok mangan dunia itu goblok. Untungnya dia dengan saya itu jaraknya 5 kilo, 7 kilo karena 7. Lala dia diterkon sepeda motor, aku tetap mau kalah. "Pak, nanti jalan kaki saja. Karena kalau pakai motor ini kegoblokan," kata saya. Terus mendingan, "Loh Gus, mau kalah tadi." Wah, kacau. Singkat cerita dia bersikeras nggak mau beliin sepeda motor anaknya karena di mana-mana dunia itu sing lahirno dunia, nggak boleh dunia kok mangan. Ini satu kegoblokan yang agak ilmiah tadi. Nah, Imam Asy'ari juga mengalami hal yang sama. Imam Asy'ari itu punya, kita kalau ahli sunnah kan dua partai ya. Ya, dalam ahli sunnah itu hanya ada dua partai juga. Kalau nggak Asy'ari ya Maturidi. Ya, dan sama-sama alim. Ya kalau terpaut ya paling 5%, 7% ya, kealimannya Asy'ari dan Maturidi. Imam Asy'ari itu bikin logika yang jelimet seperti saya sekarang ini. Logikanya jelimet tapi permanen. Jadi yang saya ajarkan tadi itu logika yang jelimet tapi apa? Permanen. Karena tadi alam raya ini kadung wujud. Kalau kadung wujud pasti pewujudnya yang menciptakan wujud pasti adalah kewujudan. Karena al-adam la yu'athiru syai'an. Di mana-mana kenihilan tidak yu'athiru syai'an. Ya sepakat ya, gampang kan? Tentu wujud ini prima disebut wajibil wujud. Lalu Imam Asy'ari itu bersikeras kalau Imanul Muqallid itu tidak diterima. Banyak keberatan ulama, tapi Nabi nyatanya yaktafi bi imanil a'rab al-khalina anin nadur. Nabi nyatanya mencukupkan imannya orang-orang Bedui yang mereka itu kayaknya tidak bisa mikir. Ya, Nabi yaktafi bi imanil a'rab, a'rab itu wong desa, al-khalina anin nadur, yang mereka itu tidak bisa apa? Berpikir. Singkat cerita Imam Asy'ari survei. Coba ayo kita tanya orang-orang kampung. Ternyata kegoblokan orang kampung itu ya ilmiah, masyhur itu. Imam Asy'ari saja harus belajar dari wong awam, wong goblok-goblok tadi. Kita kok ingin ya Badawi bima arafta rabbak. Kowe kok iman be Allah iku bima arafta rabbak. Lalu kamu tahu Tuhan kamu atas nama apa? Dengan logika apa? Jawabnya enak. Al ba'ratu tadullu alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu alal masir. Angger ana tletong ya ana ontane. Angger ana bekas dlamakane wong ya ana sing bar liwat. Jadi misalnya ada bekas teracak anjing, berarti anjing habis liwat. Ada bekas apa ular ya berarti ular harus liwat. Ada bekas tercak manusia ya berarti manusia habis liwat. La wa hadzal alam atharun min athari qudratillah. Alam iki bekas, mesti ana sing gawe. Jadi Mas Ari pinter juga, mesti logikane gak jelimet tapi angger ana tletong ana sapine. Ana teracake wong berarti ana sing bar liwat. Dia ngomong gampang wa atharul aqdam ya dulu alal masir. Nah, terus Imam Asy'ari habis itu ngendikan, ya sudahlah dengan logika apa saja. Meskipun karena zori hadal Arabi, sebagaimana cara berpikir Bedui ini, sementing ada nazar. Apa ada? Ada nazar. Ya nazar apa saja. Misalnya orang ahli matematika mungkin bilang angka dimulai dari 1. 0 itu akal-akalane Khawarizm. Mereka ini kebingungan nulis 10. Tapi tetap angka itu dimulai dari 1. Kalau misalnya 1 untuk mecah kesulitan ya harus dimulai 0,1. Tidak bisa 0 tok. Jadi 0 dulu itu untuk mematahkan kalau jumlah itu tidak sampai 1. Tapi faktanya jumlah itu kan pasti 1 karena dimulai dari wajibil wujud. Khawarizm itu ya pinter matematika. Saya juga punya ilmu hisamnya Khawarizm. Itu kan dia karena kebingungan angka pecah. Misalnya 1 tidak sampai 2, mau tidak mau harus ditulis 1,5 misalnya. Paham ya? Lalu kalau sebelum 1 tetap dia harus 0,5. Lalu hakikat 0,5 itu kan bagian dari wujud apa bagian dari adam? Tetap bagian dari wujud. Jadi 0,5 itu kan khayal kuliah. Tak warai ya. Mungkin saya ada ahli matematika ala wong kampus, tapi saya tahu Kang, ala Islam itu lebih gampang. Misalnya gini, sesuatu itu kadung kamu putus separuh. Tapi sebenarnya misalnya 1,5 juta, 5-nya artinya apa coba? 500.000 kan. Sekarang kalau 100.000,5, 5-nya jadi berapa? 50. Kalau 1,5 jadi. Nah itu kan terserah satuannya apa? Tapi tetap dari 0,5 itu tetap menunjuk sesuatu yang wujud, yaitu 5-nya sebetulnya apa? Lima yang separuh tadi. Paham sih kalau maksud? Tetap nggak bisa sesuatu dimulai dari apa? Nol. Nah, makanya kata Abdul Hamid Khan kalau dalam Mendidik Tauhid, itu gampang saja tadi. Alam raya ini kadung maujud, kalau kadung maujud pasti disebabkan oleh sesuatu yang wujud. Karena wujud pencipta harus berstatus prima. Lah, prima ini atau premium ini kita sifati wajibil wujud. Atau kamu katakan apalah, kausa prima atau musabbibul asbab. Nah, kelirunya kita dalam berislam itu, kritiknya para ulama, kita ini nyebut Allah dulu baru menceritakan status Allah. Kalau zaman Nabi itu dibalik. Status wajibil wujud itu kita terangkan dulu, baru yang oleh Islam itu namanya Allah. Paham ya? Kan beda, misalnya gini logikanya gini. Kamu ketemu orang ateis. Saya ulang lagi, kamu ketemu orang ateis. Terus kamu ditanya, lalu alam ini yang menciptakan siapa? Allah Jalla Jalaluh. Mesti kan tanya, man huwa Allah? Allah itu siapa? Kalau dulu Islam mengajarkan nggak gitu. Surat pertama turun apa coba? Iqra. Iqra itu gak nyebut kata Allah. Iqra bismi rabbika. Rabbika itu siapa? Alladzi khalaq. Sebutlah nama Tuhan. Yang berhak menyandang Tuhan adalah zat yang pencipta. Itu tidak ada kata Allah. Di surat Mudassir, surat kedua. Ya ayyuhal mudassir qum fa'andzir wa rabbaka fakabbir. Bukan Allah fakabbir, wa rabbaka fakabbir. Sehingga cara berpikir gini dibalik. Sebutlah Tuhan kamu. Tuhan itu siapa? Yang berstatus Tuhan adalah zat yang berstatus pencipta. Nah, lalu pencipta ini oleh Islam dinamai Allah. Kalau orang ateis kamu langsung bilang Allah, man huwa Allah? Berarti pertanyaannya Allah itu siapa? Lalu kamu jelaskan Allah adalah pencipta, Allah adalah wajibil wujud. Tentu lebih gampang kamu terangkan. Makanya Al-Quran menerangkan am khuliqu min ghairi syai'in. Maknanya di sini maknanya ya Allah, apa? Allah. Apakah mereka diciptakan tanpa pencipta? Tentu setelah Islam tahu itu namanya siapa? Allah. Paham ya, kalau balen malih. Jadi sebetulnya Quran tuh ngajari kita itu ilmu mantik yang luar biasa. Misalnya, ya ayyuhan nasu u'budu siapa? Rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Sembahlah Tuhan. Tuhan itu siapa? Pencipta kamu dan pencipta orang-orang sebelum kamu. Lalu Tuhan ini oleh Islam dinamai. Tapi kalau langsung kamu bilang ke orang ateis atau orang Uni Soviet, Allah itu Tuhan. Allah itu siapa? Sebab itu di beberapa ayat dijelaskan dulu status Allah. Sifatnya Allah, kekhasan Allah, kekhasan Tuhan. Yang dikatakan Tuhan adalah zat pencipta. Kalau tidak pencipta berarti tidak Tuhan. Sekarang Yesus pencipta bumi apa enggak? Enggak, karena dia lahir sudah di bumi. Begitu juga Fir'aun. Fir'aun itu kalah telak sama Nabi Musa gara-gara logika ini. Ketika Nabi Musa ditanya Fir'aun, wa ma rabbul alamin? Lalu Tuhan itu siapa? Kata Musa, rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Jadi Fir'aun, enggak, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Saya jalan-jalan kemana-mana yang dikatakan Tuhan oleh masyarakat saya kok. Nah, kurang ajar Fir'aun. Terus kata Musa, ya Tuhanku yang di langit. Terus manggil Haman Mesir, ya Haman ibni li sarhal la'alli ablughul asbab samawati fa'attali'a ila ilahi Musa. Haman, bikinkan saya piramida yang tinggi. Aku akan lihat Tuhannya Musa. Ada enggak di sana? Padahal misalnya munggah tenan ya pangeran ra iso didelok kan repot Nabi Musa. Wah, payah ya, nek piramida nginceng pangeran tetep ra ketok kan. Akhirnya Musa pakai logika. Ya sudah gini saja, Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, yang menuhani nenek moyang kamu yang dulu-dulu. Mau itu langsung fabuhita Fir'aun. Fir'aun tuh kaget sekaget-kagetnya. Dan para punggawa Fir'aun sadar. Wah, kalau Fir'aun yang Tuhan, babanya tanpa Tuhan. Kan Tuhannya balita kan gitu kira-kira. Tuhannya balita. Tuhannya barulah. Itu kan jadi logika yang mematikan. Kalau Fir'aun Tuhan berarti babanya dulu yang wujud itu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir. Ini ada Tuhan kok datang terlambat ini kan. Akhirnya para punggawanya Fir'aun iman. Macam gendeng ya, Fir'aun itu gendeng. Itu pentingnya logika Rabbukum wa Rabbu. Orang tuh nggak belajar logika. Iman bi Allah orang mantep ning ati, ijek iso diguncang setan, jalukane wis aneh-aneh. Jaluk swarga, jaluk gak mutu cara salat. Ketambah milah salat. Di surga itu demi hadun nafsi saya, pola-poya saya. Tapi kalau saya sholat itu untuk hakku. Saya sebagai hamba, identitas kesejatian saya adalah menghamba. Soal nanti Allah bikin bonus surga silahkan. Maka sebenarnya masuk surga itu ada urutannya. Sebagai orang alim saya urutannya adalah berkampanye sesering-seringnya, membuat logika supaya orang mudah ke Allah dan Rasul. Makanya di Quran tuh gak ada orang disuruh masuk surga dulu itu. Ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Kamu kembali ke Tuhan kamu dulu. Bahwa kamu makhluk yang butuh Tuhan. Fadkhuli fi ibadi. Kamu masuklah berstatus hamba dulu. Kesetatusan hamba dengan suka sujud, suka ngamal, suka sedekah, suka tawadhu. Saya sebagai orang alim sebenarnya nggak suka mulang. Karena takut. Nak kowe pinter kok nyaingi aku, nak goblok sawangane metodeku gagal. Kan dua-duanya ini merugikan saya sebetulnya. Saya ulang lagi ya, nak pinter kayak nyanyi aku. Kan ya mungkin juga, senajan rodok mokal mungkin. Sanggep ae rodok mungkin. Pemane nak sing ndik kan yo, biasanya hasud wong ndik. Wah, itu sebenarnya rugi semua, tapi Allah yang memerintahkan hak wong alim kudu mulang. Perhitungan itu tak buang semua. Sing ape nyai nggih monggo, sing tetep goblok nggih monggo. Pokoke Allah ngutus mulang ya napa? Mulang. Anda posisikan yang mantap. Lagi وادخلي جنتي. Sekarang enggak, dibalik, orang ini masuk surga dulu. Kayak surga di kapling. Terawih arang-arang wae jaluk Lailatul Qadar. Wingi wis Dzulhijjah wingi kan. Sebagian ulama berpendapat Lailatul Qadar itu في كل apa? سنة. Apa? في كل? Karena Lailatul Qadar berdasar nuzul Quran dan nuzul Quran itu bisa saja hari Arafah, bisa hari apa. Ada ulama yang mengatakan Ramadan, tapi bisa tanggal 1. Nah, kamu kan pemalas, ikut yang partai 21, 23. Karena kan wis akhir-akhir kan wis enteng. Sebenarnya Anda milih 21 berdasar ilmu apa berdasar enak lah, nak terbatas waktunya kan? Kan lebih sempit apa? Lebih apa? Sempit. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi Allah kalau ngajarkan hujah itu gampang sekali ya. Tadi أم خلقوا من غير شيء. Enggak apa-apa saya ada Tuhan, kata Allah. Tapi kamu harus punya logika. Alam raya ini diciptakan tanpa pencipta. Mau enggak kamu punya logika seperti itu? Bahwa alam ini yang wujud diciptakan. Nama itu واجب الوجود. Dan itu Tuhan kita yang oleh Islam dinamai Allah. Bang, makanya nyebut Allah itu di surat-surat awal Quran enggak ada. Coba. Awal surat Quran itu surat apa coba? Iqra kan? Iqra itu ada enggak kata Allah? Enggak ada. اقرأ باسم ربك. ربك itu siapa? الذي خلق. Surat Mudassir sama. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Ya sudah seperti itu. يا أيها الناس اعبدوا ربكم. ربكم itu siapa? الذي خلقكم. Nah, kita ini keliru metode. Pemene wong tukang wiridan Allah, Allah. Tapi ora roh Allah iku sing sapa. Ya dia Allah, Allah, Allah. Dia ini nyifati Allah mau sing ngekei swarga, sing ngekei duit, sing ben ngekei widadari. Jadi Allah disifati sesuai selera yang menguntungkan dia. Bahwa Allah ini yang ngampuni saya, kemudian saya masuk surga, kemudian ngeloni widadari. Makanya kalau dia jadi wali tak demo. Tak laporkan MK pokoknya. Tak suluh. Karena ini wali pecundang. Bagaimana mungkin calon wali pikirannya حظ النفس? Kalau lama gak gitu, mendikan Allah, Allah, Allah itu zat paling penting di dunia. Maka akan saya maklumatkan di dunia bahwa orang kembali ke Allah. Caranya gimana? Akan saya kenalkan Allah lewat logika. Caranya apa? Kita sifati واجب الوجود. Kita sifati ربكم ورب آبائكم الأولين. Dengan sifat-sifat yang semuanya mengarah ke digjayaan Allah Subhanahu wa taala. Itu jenenge kowe bener-bener ulama. Itu disebut بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. Makanya ulama itu orang yang luar biasa. Sampai disebut إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ahli ibadah itu ra pati wedi Pangeran. Masih wiridan istighfar nangis ra pati wedi Pangeran, gayane tok nangis. Karena sebenarnya dia nangis wedi ra mlebu swarga. Mlebu swarga gak iso ngeloni. Dari itu aja orientasinya itu. Makanya bener Kanjeng Nabi, nak gojlok orang alim satu itu lebih utama dibanding 1.000 ahli ibadah. Bahkan Nabi pernah ngendikan sangat ekstrim. فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم, kata Nabi. Keutamaan orang alim dibanding ahli ibadah itu sebagaimana kelas saya, kata Nabi, dibanding kelas terendah kalian. Padahal Nabi dengan Abu Bakar saja jaraknya sangat jauh. Itu kata Nabi فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. Keutamaan orang alim dibanding orang abid sebagaimana keutamaan saya dibanding sahabat paling rendah. Karena tadi abid itu ada oportunisnya. Tapi kamu jangan benci abid loh. Karena kamu ya ora alim, ora abid. Saya saja yang ngeritik. Saya yang tanggung jawab di depan Allah. Orang abid itu kadang kan wiridan nganti nangis, pikirannya apa coba? Wis rasakno mungkin apa wiridan pikiran piye? Di sepuro dosane, terus apa kan? Mlebu swarga, terus apa kan swarga? Aku takok. Saya aku takok, ayo sing ape mlebu swarga apa kegiatan? Rencana pertama apa? Terus gak usah munafik, biasa wae. Mau إنا أنشأناهن apa? إنشاء, ayo kalau harus jujur kok, apik jujur. Bandingkan kalau orang alim. Orang alim itu ketika nyebut Allah itu iri, iri, ya Allah. Kenapa di dunia ini ada makhluk lain yang menandingi Engkau? Saya tidak ridho. Kenapa di dunia ini ada syarik, orang yang dimitrakan seperti Engkau? Maka orang-orang alim ini ingin memaklumatkan bahwa لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Sehingga para nabi itu memaklumatkan itu. Engkau saja yang Tuhan, ya Allah. Semua nikmat dari Engkau, semua kepemilikan ini milik Engkau. لا شريك لك لبيك. Dimaklumatkan ke dunia. إن الحمد والنعمة itu dimaklumatkan. Enggak ada kepikiran mereka masuk surga. Karena mereka ingin memaklumatkan bahwa Allah ini yang Tuhan. Sama tak ceritani, Nabi Ibrahim jadi Khalilur Rahman, rumangsamu kakean wiridan kaya kowe ndak. Wiridannya Nabi Ibrahim sama-sama mungkin banyak sampean. Karena sampean banyak kepentingan tadi. Wali-wali dulu kalau wiridan itu tidak sebanyak sampean, ndak. Tak jamin ndak. Pemenang mau coba yang 10.000, ndak, biasa wiridannya. Tapi khosyahnya sama Allah luar biasa. Pertama Nabi Ibrahim diangkat jadi khullah. Khullah itu ya Khalilur Rahman itu. Itu dia wiridannya gini. Ya Allah, إنه ليحزنني ألا أرى أحدا في الغير يعبدك غيري. ألا أرى أحدا في الأرض يعبدك غيري. Sama saya hafal tadi. Memang saya hafalkan. Ya Allah, saya ini susah sekali. Kenapa zat sepenting engkau, kemudian yang menyembah engkau hanya saya? Ini tidak fair. Makhluk yang nggak penting saja punya umat. Makhluk-makhluk yang nggak penting aja jadi pusat perhatian. Misalnya artis atau presiden atau gubernur atau tokoh top. Semuanya jadi presiden. Padahal semuanya itu makhluk yang nggak sepenting engkau. Ini zat yang sepenting engkau, kemudian yang tahu kalau engkau penting hanya saya, ini tidak fair. Nangis dan nangis, nangis, nangis. Ini tidak fair. إنه ليحزنني ألا أرى أحدا في الأرض يعبدك غيري. Saya ini susah, Gusti, susah sesusahnya. Zat sepenting engkau, kemudian yang tahu kalau engkau penting itu hanya saya. Wah, ini tidak fair. Loh, coba kalau orang mencintai sesuatu kan gitu. Misalnya kita bojo ayu, kemudian wong liya kabeh darani elek, mangkel ora? Mangkel gak? Kamu beli Alphard. Kamu kira itu mobil mewah. Kemudian orang nyejajarkan podo mbek Carry, mangkel gak? Semua kenikmatan tuh kita nikmat karena itu diakui, ya gak? Wes ah, gunanya apa kayak di Alphard gawa ning Gunung Kidul. Terus wong darani ngono iku padha mbek Carry ya mbek Kijang, ke mangkel ora kira-kira? Enggak penting mewahnya, ini tetap butuhnya pengakuan. Coba misalnya kamu jadi presiden, hidup di dunia orang sufi. Sing darani wong penting wong soleh, ahli sujud, ora kaku ati. Kita teko dibarno. Karena itu hormati situ hanya orang apa soleh. Kaku ati gak? Oh, kaku ati kan. Atau kowe dadi artis top, teko ning daerah Gunung Kidul ning desa-desa, terus diundang lek. Oh, mangkel kae. Le bayangno. Oh, kamu menteri top, menteri BUMN, bareng dolan itu iso diundang lek. Mados walang lek ngono. Oh, mangkel. Karena orang keren itu butuh pengakuan apa? Wes misalnya di bojo ayu terus wong liya kabeh darane elek, mangkel gak? Sebetulnya orang merasa nikmat itu karena pengakuan. Bayangkan andaikan orang itu melihat Alphard itu tidak wow. Orang punya Alphard gagah enggak? Oh, enggak gagah kalau orang lain enggak bilang apa? Oh. Ya mau misalnya di ning desa terus ana wong desa nganggep kamu model tepak, terus saya mau badhe numpang wedhus kula angsal, Pak. Kagak. Ya, habis kan. Makanya branded itu harus dimaklumatkan. Nah, itu bayangkan Nabi Ibrahim. Zaman itu ada Raja Namrud yang dipuja-puja, ada orang kaya dipuja-puja. Kemudian engkau yang Tuhan, pemilik langit bumi, nggak ada yang muja-muja engkau, ini nggak fair ya Allah. Nangis. Orang kok kowe eling Pangeran sak jam, swarga Gusti. Dasar gak bakat wali. Loh, saya itu pernah kangen Nabi Ibrahim itu sampai nangis dan itu saya tidak berdoa. Semua yang terkait Nabi Ibrahim itu saya baca. Mulai surat Quran, tafsir tentang Ibrahim. Dan sampai saya di Kudiro, di takdir Allah pernah ziarah. Makanya terus Allah dengan keangkuhannya, karena Allah punya sifat angkuh dan itu sah وله الكبرياء. Kan sifat angkuh baik untuk Allah tapi tidak baik untuk makhluknya, dan Allah dengan sifat إن الذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. Kamu tenang saja, orang yang di sana di langit-langit itu maksudnya para malaikat itu bertasbih siang dan malam. وهم لا يسأمون, dan mereka tidak berhenti-henti, tidak bosan-bosannya bertasbih. Yang diidolakan itu keren. Itu nabat, terus Allah mbok jak koalisi kan gitu, terus malam-malam Allah, ya Allah ini cerita saja. Kelar, ya sudah tidak usah diteruskan kok banyak yang tersinggung itu. Ya sudah tidak usah diterusin. ولو يؤاخذ umpama ngalap sapa Allah Allah الناس ing manusa بما kelawan perkara كسبوا kang nglakoni sapa الناس. من المعاصي saking pira-pira maksiat. ما ترك. Mongko ora ninggal sapa wa ta'ala على ظهرها ing atase dhuwure الأرض من دابة saking kewan apa wae. نسمة tegese kewan تدب kang melata apa نسمة عليها ing atase ard. Kalau saja Allah ingin merusak manusia karena dosa-dosanya, pasti tidak disisakan beberapa sesuatu yang jadi kebutuhan manusia, termasuk دابة, misalnya nggak ada hewan, nggak ada tanaman, nggak ada apa saja di bumi, karena Allah ingin mengazab manusia. Tapi nyatanya di balik mereka maksiat, tetap fasilitas kepentingan manusia ada, karena sifat ghafurnya Allah, sifat rahmannya Allah. Walakin yuakhiru, tetapi ini ngakhirno sapa wa hum ing wong akeh ila ajalin tumeka maring batas musamman kang wis ditentokno. Ay yaumil kiamat, tegese dina kiamat. Fa idza jaa, mongko nalikane teka apa ajaluhum ajale wong akeh, fa inna wa, mongko satemene Allah Ta'ala iku kana ana sapa wa bi ibadihi kan kawulane wa basiran dat sing mirsani. Fa yujazi, mongko males sapa wa ing wong akeh ala amali ing atase ngamale wong akeh. Carane ngemales Allah tentu profesional atau prosedural, bi isabatil mukminin, kelawan ganjar wong mukmin, wa iqabil kafirin, lan nyiksa wong kafir. Ya, jadi Quran itu gunanya ya membuat logika yang benar supaya orang itu menghindari kesalahan. Jadi menakut-nakuti itu kalau nggak harus tentang neraka, takut dari kesalahan, takut dari kebodohan. Kan kita juga takut kan punya pemimpin yang salah, takut punya kasus, takut kepleset. Ketakutan tidak harus dari neraka. Makanya saya berkali-kali bilang, saya sering dulu dinasihati Mbah Mun, "Hak, nek aku alim, ojo sering maca tafsir, mari goblok," dari Mbah Mun. Maksudnya mari goblok itu gini, mufassir itu manusia, kadang dia itu satu ayat umum, dia mendiktekan ke satu kasus, padahal kasusnya lebih umum. Makanya berkali-kali sama nani umpomo ini, contohnya ini, karena nanti itu mengikat. Misalnya gini ya, saya ulang lagi ya, dan gayamu kayak wong alim. Coba andaikan kapasitas Anda itu RT, minta jadi presiden itu ngelama apa doa? Tidak, jawab saja. Ngelama. Jatah kamu untuk azab, kok jaluknya Lailatul Qadar, ini ngelama apa enggak? Mestinya jalukmu orang untuk azab itu bagus. Paham ya? Banyak ulama diajak istisqa gak mau. Banyak itu ulama. "Ayo istisqa kita karena sudah lama gak hujan." Kata ulama tadi, jatah kita ini kena hujan batu dari langit. Gak hujan batu sudah bagus, gak usah minta. Ulama macam-macam. Lah, rai-rai ini iki pantasnya untuk Lailatul Qadar atau azab, aja jawab. Orang untuk azab wis bagus. Ya dadi dongane, "Ya Allah, ampun jenengan siksa, la tu'akhidna." La tu'akhidna maknane njuk Lailatul Qadar apa ora disiksa? Ya makam kita itu masih robbana la tu'akhidna. Iku supaya gak disiksa in nasina waktu kalau kita salah. Kowe kan gak kalau. Wah, sudah salah. Jadi donga in nasina waktu sange apikane Pangeran wae ditambahin kalau-kalau kita salah. Kalau kita kan sudah ada kalau-kalau lagi sudah. Sudah jelas salah berkali-kali lagi. Mbok wong diisin. Julak jaluk Lailatul Qadar gak diisin. Tapi oleh wong Pangeran apikan. Pangeran kan tapi misalnya Pangeran ora aku luwih apikan timbang aku. Dadi soalnya disahno permintaan. Tapi gak dikabulno. Mau disahno, tapi ora usah apa? Disahno iku imma an jahlin, jadi wong goblok piye meneh, macam-macam. Makanya doa paling fair itu ya Robbana dzolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunan. Makom kita itu di sepuro Pangeran. Sing bener donga wong traweh-traweh lho ning Tuban, ning Jogja wis bener apa innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ora ana guru-guru kita donga, "Ya Allah, anilna Lailatul Qadar ya Allah." Gak ono sarahku kiai kita ora ono ngajarno ngono, ya pokoke innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Jenengan kan zat sing kathah nyepurane lan seneng nyepuro, himpun jenengan sepuro. Iku wis bagus, udah bagus. Udah ndelok Lailatul Qadar besok ndelok srengenge. Terus delok angin. Angger daerah angin daerah Gunung Kidul banter terus, aneh-aneh. Tenan mergo ngrasa ora dolim nduk Lailatul Qadar. Tapi kira ngrasa ora dolim wis ujub, sombong. Wong sombong ya ora berhak meraih. Lah terus piye, Gus? Ora piye-piye, biasa wae, pokoke biasa wae. Makom kita ku ora kena azab itu sudah luar biasa. Ora penuh azab piye? Wis ngene iki wis luar biasa, napa? Luar biasa. Mpun nang ngandel kula. Wis ngene iki wis keadaan seperti ini terus. Soale dongane wae Robbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Itu jadi itu sudah luar biasa. Nah, ini kan teruskan dawuh Mbah Mun ya. Misalnya Allah bilang gini, fattaqu, maka takutlah kamu. Biasanya mufasir ditambahi minan nar, maka takutlah kamu masuk. Sebetulnya yang perlu dihindari dari kita, takut itu ya, takut salah, takut bodoh, takut terdolimi, takut mendolimi orang lain, takut hidup tidak ada gunanya. Tapi mufasir tentu milih yang populer, takutlah kamu dari api neraka. Coba misalnya gini, kita nanti masuk surga. Kemudian zaman di dunia kita tidak pernah berkampanye ya atau berkontribusi untuk agama Allah. Cara saya itu isin. Kata Imam Malik, saya masuk surga. Kemudian orang yang mencintai saya masuk surga itu saya malu. Rasulullah juga gitu. Saya sebagai pemimpin umat, saya malu masuk surga. Dan satu dari umat saya masih masuk neraka. Jadi ulama dulu tuh ketakutannya bukan sekedar masuk neraka, takut malu, takut bodoh, takut keliru, takut. Saya misalnya nanti masuk surga itu malu dengan saya tidak pernah ngajar tafsir Jalalain. Malu saya. Karena kalau tanya Allah, "Hak, kenapa mlebu swarga?" Terus di swarga. Tapi kalau pernah baca tafsir Jalalain kan ono keren. Keren artinya saya pernah mengkampanyekan Quran, pernah mengkhidmai Quran, pernah ngkhidmai kitab, pernah mulang, pernah sowan. Ya, saat tiap bulan sowan jenengan gak sopan tapi. Mulane kira usah bales sowan rono, malah ganggu aneh-aneh. Kadang santri yo pidol, wis diulang cek sowan. Orang tuh kiai kalau sudah di rumah tuh milik keluarga, biar fair. Bermulang cek fair, assalamualaikum. Terus kiai ini kagak keluarganya ku kapan? Mbok mikir bocah ora karu-karuan. Jadi seneng yo dielmoni, napa seneng yo dielmoni. Saya ulang lagi ya. Nah, kata-kata yang ditafsir itu sering tidak mengikat. Makanya kata Mbah Mun, baca tafsir itu dikurangi. Maksudnya dikurangi itu bukan apa-apa, maksudnya tadi kalimat yang ditafsir itu tidak mengikat. Yang mengikat itu yang kalimat di Quran. Nah, kalimat Quran itu umum, napa? Misalnya gini. Adil. Lalu adil itu misalnya mufasir menafsir, adil itu menyamakan di antara dua orang konflik. Misalnya di MK 01 dan 02 dianggap sama, itu namanya adil. Itu kan dawuhe mufasir. Atau misalnya gini. Allah bilang gini ke saya, hak kan ada di kiai sing adil. Terus adil ditafsiri orang, adil itu menyamakan sesama murid, haknya sama. Nah, tapi bisa saja adil itu di luar itu semua. Misalnya gini, ternyata adil menurut Allah gini. Adil maknanya seimbang, apa? Adil itu maknanya apa? Seimbang. Lalu keseimbangan seorang hamba adalah dia ingat Allah lebih banyak. Karena ini bandul yang benar-benar nyata. Allah itu nikmatnya nyata. Sehingga ketika saya sebagai orang alim ingat saya alim itu karena Allah, dikasih ilmu Allah, dikasih cerdas Allah, dikasih semuanya dari Allah. Sehingga saya itu tidak merasa kumoluhur pada kalian karena semua ini dari Allah. Kemudian Allah sendiri yang memerintahkan, ya, kamu harus mengajar. Maka saya ada arep-arep salam templek sampeyan, penghormatan sampeyan, apresiasi sampeyan karena saya hubungannya hanya dengan Allah Subhanahu wa. Itu namanya adil, meletakkan sesuatu proporsional. Itu juga adil namanya. Makanya seseorang itu nggak bisa dikatakan abid selagi belum tahu kalau ibadahnya minallah. Jadi misalnya ke ibadah tok. Ternyata kamu yakin itu ibadah kamu, amal kamu, itu belum abid. Abid hakikat adalah alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an. Ketika kita sujud yakin, ya Allah, alhamdulillah jenengan menakdir saya sujud. Saya sholat, alhamdulillah engkau menakdir saya sholat. Sehingga minallah dulu, pikiran itu semua kebesaran kemendahan hari ini minallah dulu. Baru setelah minallah kita yakin billah. Setelah billah juga yakin ilallah. Misalnya gini, ilallah itu. Setelah saya ngajar tafsir Jalalain, kepentingan saya satu. Hamba-hambanya Allah menjadi tambah mencintai Allah. Tidak mencintai saya, enggak penting sama mencintai saya. Makanya Imam Syafi'i tiap ngajar bilang begini. Wadidtu annal khalqa ta'allamu hadzal ilma wala yahmadunani. Saya senang kalau kalian belajar fikih sama saya, tapi kamu tidak usah muji saya. Jadikan fikih ini alat taqarrub kamu kepada Allah. Itu namanya minallah wa ilallah. Itu adil. Tapi adil yang dijelaskan ulama beda-beda tadi. Antara keluarga dan murid. Meskipun kamu senang mulang, jangan nelantarkan keluarga, itu tidak adil. Itu kan versi, no? Maksudnya Mbah Mun, kamu jangan terjebak versi-versi dalam tafsir. Paham ya? Karena Allah hanya ngendikan i'dilu huwa aqrabu. Paham ya? Tapi kan penjelasan adilnya orang versi. Paham ya? Ada yang nulis adil adalah meskipun mimpin masyarakat ya ingat keluarga. Karena sing tukang wayoh kan nafsiri adil, adil adalah karena laki tidak cukup istri satu maka ayo kan yo repot nanti. Tapi kalau kadung kadung istrinya tiga atau empat, adil adalah harinya sama meskipun janda dan perawan. Dari sing lanang gak adil adalah proporsional. Sing wis suwi dikumpuli dikurangi. Yang baru ditam. Ya mungkin kabeh enggak kalau nuruti. Mungkin enggak? Ya, tapi itu kan versi, napa? Maka kata Mbah Mun itu memang sebaik, saya itu merasakan, saya sebagai mufasir merasakan, memang saya kan sering baca Jalalain beda dengan tafsir Munir, nanti beda dengan tafsir Qurtubi. Saya beri contoh misalnya. Dan kamu pasti salah jawab ini. Kalau kamu benar berarti ya alim tenan. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Orang kalau pergi itu boleh enggak ngqoshor salat? Enggak, jawab saja. Boleh kan? Ngqoshor salat itu apa? Misalnya salat asar 4 jadi berapa? 2. Kalau isya jadi 2. Kalau subuh? Enggak, sudah maju lah. Maghrib? Enggak, kan yang bisa diqoshor hanya berapa? Yang rubaiyah, yang apa? Berarti kamu yakin an taqsuru minas shalah artinya 4 jadi 2, yakin? Enggak, jawab saja. Yakin. Nah, itu termasuk orang pinter ya. Berarti ilmu lagi sak trip. Ya? Sebetulnya kata Imam Qurtubi enggak. Ayat itu kan hanya bilang gini, kalau kamu bepergian maka kamu boleh menyendak sholat. Qashru itu memotong. Dari aturan yang dulu 4 menjadi 2. Sebetulnya tidak hanya itu tok. Aturan tidak boleh membawa najis menjadi boleh. Aturan harus tumakninah menjadi tidak harus tumakninah. Misalnya kamu sholat dalam keadaan perang, wajib tumakninah apa boleh sambil lari-lari? Boleh sambil lari-lari. Boleh gak ketika perang kamu sholat sambil menghadap tidak ke kiblat? Boleh. Makanya an taqsuru minas sholat maknanya apa? Jika kamu pergi, maka Dalam konteks itu kan perang ya. Ayat itu memang konteksnya perang. إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Jika kamu dalam keadaan perang, maka boleh memangkas apa yang pernah wajib dalam aturan sholat. Paham ya? Empat menjadi dua. Keharusan menghadap kiblat menjadi tidak wajib. Membawa najis sholat sah enggak? Enggak kan? Tapi kalau dalam perang, kemudian pedang kamu ada najisnya, boleh dibawa enggak? Boleh. Jadi maknanya تقصروا أعم من أن يكون قصر sholat وأعم من أن يكون واجبات sholat yang sekarang enggak wajib. Semua itu namanya juga meringkas kewajiban. Berarti nak mana nih? Jika kamu dalam keadaan perang, maka boleh memangkas sesuatu yang dulu wajib menjadi tidak wajib, yang dulu haram menjadi boleh. Tapi mufasir mencontohkan قصر sholat hanya empat menjadi dua. Dong ya. Oh ya, nek alim ngono tenan wis dokter tafsir sah. Engko tak iku wisuda dhewe. Tapi ora perlu orang lain ngakui. Jadi itu contoh kecil. Jadi mufasir karena kebetulan dia tahunya hanya قصر sholat itu empat jadi dua, dia itu. Padahal di tafsir lain diterangkan قصر itu artinya menyingkat atau mencendak atau memangkas. Dulu wajibnya sholat itu nggak boleh bawa sesuatu yang najis. Tapi kalau sholat dalam keadaan perang dan pedang kamu ada darahnya, boleh nggak dibawa? Boleh. Bahkan Allah menyuruh dibawa. Dan boleh nggak madhep kiblat. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا lagi فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم. Ketika keadaan aman baru sholat sesuai standar. Nah, berarti kan ada قصر sholat, ada pemangkasan aturan sholat. Kayak misalnya begini. Dalam keadaan normal, boleh nggak kamu motong pohon pisangnya tetangga tanpa izin? Nggak boleh kan? Tapi misalnya ada banjir bandang, kemudian kamu bisa selamat kalau motong itu, wajib izin apa malah haram izin? Haram izin, harus kamu langsung potong. Karena kalau tanpa begitu kamu tenggelam. Dan yang punya wajib meridoi. Kalau nggak meridoi disalahkan syara' malah. Paham ya? Jadi ini penyolongan yang wajib. Tapi tak sebab potong kayak ngelangi kan, terus gedangnya mbok pangan, itu berlebihan. Karena Allah memaklumi hanya untuk ngelangi. Jebule wis menisan lah itu di luar izin syariat apa? Di luar izin syariat. Itu melampaui batas itu. Syaratnya boleh itu غير باغ ولا عاد. فمن اضطر itu darurat, syaratnya غير باغ ولا عاد dan tidak boleh melebihi batas. Lho, ora apa ngetok gedange jupuk sik, sing mateng dipangan terus diketok. Ora oleh. Paham ya? Jelas ya? Makanya kalau ngaji tafsir ya saya kan berkali-kali ada makna di tafsir Imam Suyuti saya tambahi umpamanya ini. Maksudnya umpama itu supaya contoh itu tidak mengikat. Jadi yang disebut beliau itu satu dari sekian potensi ribuan contoh. Ya kayak tadi misalnya أن تقصروا من الصلاة. Itu umumnya ulama membayangkan قصر sholat yang empat jadi dua. Padahal enggak, maknanya meringkas aturan dari wajib menjadi tidak wajib. Bahkan sebagian aturan itu dikatakan haram, tidak haram. Itu tadi misalnya bawa najis atau teman kamu mau dibacok orang kafir terus kamu bilang, "Hei, hati-hati," itu tidak batal kalau dalam sholat شدة الخوف. Paham ya? Jelas. Wis maju lah, malam 23 Lailatul. Wah, wis gumun mbek wong-wong bingung ora ilmune wong-wong. ما أنذر آباؤهم أي لم ينذروا tegese ora den kei wedi sapa ngake في زمن الفترة ing dalam zaman fatrah. Ya sama seperti ini. Orang tidak mendapat إنذار tuh في زمن الفترة, zaman enggak ada rasul. Tentu tidak hanya itu tok. Ada rasul tapi orang itu jauh dari komunitas ulama. Itu juga termasuk orang yang tidak mengalami إنذار. Jadi tidak mengalami إنذار bisa di zaman fatrah atau sudah ada rasul tapi dia jauh dari ulama atau jauh dari komunitas Islam. Itu juga komunitas yang tidak mengalami إنذار. فهم mongko te wong akeh القوم iku غافلون lali kabeh iman sing iman والرشد lan bener. Ya, contoh paling gampang itu nak dawuh yai mesti bener itu loh. Kalau kamu ngaji tafsir Jalalain يا أيها الناس اعبدوا ربكم. الناس biasanya tafsirkan كفار مكة. Napa? Padahal di situ الناس semua manusia apa kafir Mekah? Semua manusia. Cuma konteks dulu karena Nabi orang Mekah dan zaman itu yang diberi peringatan orang Mekah, Imam Suyuti bilang كفار مكة. Lah, seperti itu كفار مكة mengikat apa enggak? Enggak kan? Enggak, karena yang dituruni Quran yo كافة للناس. Tapi يا أيها الناس di Jalalain sering judulnya apa? كفار مكة. Lah, seperti itu tidak mengikat. Itu contoh saja, apa? Contoh saja dalam konteks zaman itu. Paham ya? Jadi banyak, makanya tafsir itu sebenarnya agak ngikat. Ya, tapi yang ngomong gitu harus orang alim. Kalau kamu yang ngomong malah kacau. Kemudian ngomong sombong, maksudnya kan manusia, saya juga manusia. Ngapain saya harus ikut? Ya sarap itu. Iku ora wis sombong sarap, napa? Wis sombong sarap. لقد حق teman-teman فهم لقد حق teman-teman nyata apa القول apa titah أي وجب tegese wajib manane nyata على أكثرهم ing atase akeh-akeh wong akeh بالعذاب. لقد حق temen-temen dadi nyoto apa القول apa titah anane azab. أي وجب tegese wajib apa azab على أكثرهم بالعذاب فهم mongko te wong akeh لا يؤمنون ora iman sapa ngakeh. الأكثر tegese te akeh wong ora iman. Zaman iku maksudnya. Ya, maksudnya zaman iku. Tapi jengben nggih mboten ngerti. Tapi yang mungkin Ba'da Isa itu semua orang iman, tapi ya banyak yang setelah iman itu tidak bermanfaat lagi karena wes napa, matahari terbit dari napa, barat. حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل. إنا satemene ingsun جعلنا ingsun في أعناقهم. Ing dalem gulu-gulune wong akeh tak gawe أغلالا ing belenggu. بأن يضم karena بأن تضم gambar ento di kumpulno إليها maring أعناق apa الأيدي tangan. لأن الغل karena satemene ghil iku يجمع iso ngumpul apa ghil اليد ing tangan إلى العنق maring geger maring napa gulu gulu guri lho jenenge عنق. Wong Arab nak darani kene iku عنق, nak darani kene iku نحر. Ya jare wong Arab ya kene iki عنق, kene iki نحر. Lah gulu niku ngeten, tangan didokok teng napa? Napa? Gulu. Napa jenenge jenenge? Jithok niku jithok niku. Sing guri-guri. فهي mongko te tangan الأيدي ku مجموعة den kumpulno إلى الأذقان maring dagu. Niki lho jenenge dagu جمع ذقن وهي مجتمع اللحيين. Kumpule dua dagu atau dua wang nek jomanan. فهم mongko te wong akeh مقمحون iku dadi bunder sapa wong akeh. Manane رافعون ngangkat wong akeh رءوسهم ing sirahe wong akeh. لا يستطيعون ora iso mampu sapa wong akeh خفضها ing ngendekno رءوس. Mana dia maksudnya وهذا iki تمثيل mau bayangan, mau tamsil gambaran. Mulane kula gumun mbek ulama riyen. Tak contohno ya, nek ulama dhisik ku top. Wong dhisik nak darani mlebu neraka digludungno. Wong kafir sok ben digludungno ning neraka. Iku ya pancen ngalim tenan wong dhisik. Mergo gambarane ngene, ora usah mbok praktekno sok ben, praktekno saiki wae. Nak praktekno sok ben kowe sok ben mlebu neraka. Dadi ngeten, wong nak lungguh ngene, wong Arab nak darani iki ason-ason. Terus ngeten. Ngeten. Niki kan niki jenenge apa? Dengkul. Dengkul itu kena dagu, terus tangan kena jithok. Dadi ngeten. Jadi wong wis dalam keadaan bunder. Paham ya? Lah mulane malaikat karek nyaduk terus gludung-gludung ngono. Paham ya? Jadi mergo yo napa? Dengkul nemplek dagu, paham ya? Tangan nemplek jithok, terus ditaleni. Paham ya? Terus ya karek gludung dong, mulane wong kuno nak darani mlebu neraka iku. Oke, bayangno saiki, sampeyan ra usah, gak usah mlebu maksudnya, paham ya? Mulane ape mlayu ora iso, wong wis posisi ngono, paham ya? Sampeyan ra usah delok, maksudnya praktekno saiki. Orang delok lho. Lah dawuh Imam Suyuti والمراد te kang den kersakno iku أنهم sak temne wong akeh لا يذعنون ora tunduk sapa wong akeh للإيمان maring iman. ولا يخفضون ana ora tunduk sapa wong akeh ora ndilukno رءوسهم ing sirahe wong akeh له krana iman. Ini tapi dawuh Imam Suyuti. Tentu tidak semua ulama sependapat. Jadi cara Imam Suyuti semua yang dikatakan Quran ini mau tamsil. Artinya mereka tidak tunduk, maknanya tidak menerima iman. Ya, tapi itu cara Imam Suyuti. Ulama lain yang mengatakan tidak, memang orang kafir ketika masuk neraka dalam keadaan seperti itu dan digeludung, digeludung. Ya tidak apa-apa, sama-sama benar. Ya sama-sama benar karena ya Quran itu milik milik bareng, ya, milik bersama. Jadi apa ya? Kan banyak kalimat kayak tadi mengqoshor sholat, meringkas sholat. Empat jadi dua yang meringkas, paham ya? Dari aturan ketat menjadi agak longgar juga meringkas. Jadi semuanya namanya memotong apa? Memotong dari empat menjadi dua ya memotong, paham ya? Dari aturan wajib menjadi tidak wajib juga memotong. Nah, itu kan sama-sama benar. Lihat nanti konteksnya. وجعلنا lan gawe sapa ingsun من بين أيديهم saking ngarepe wong akeh سدا ing tutup, ومن خلفهم saking gurine wong akeh سدا ing tutup. بفتح السين سدا وضمها lan dhammai sin سدا في الموضعين ing dalem panggonan loro. فأغشيناهم mongko ngekeki gelap ingsun ing wong akeh, فهم mongko te wong akeh لا يبصرون ra ningali sapa wong akeh. تمثيل iki ya contone أيضا لسد طرق الإيمان maring ketutupe dalan iman عليهم ngatasé kufar. Nah, cara maksudnya kabeh iku mau tamsil. Dadi ngene. Dari depan kami iman. Tapi ulama lain mengatakan ya ndak, memang pernah ada peristiwa di mana orang kafir ngepung Rasulullah dan mereka dari depan matanya dihalangi, dari belakang dihalangi, sehingga ketika Rasulullah keluar mereka tidak melihat. Itu ya nyata. Ya jadi makanya ngaji ya. Jadi ben keren. Oh, ini ada sekian tafsir. Terus kowe ngomong kan kayak wong alim keren. Nah, takoki kata siapa? Ono rekamane. Tapi yang ora ngaji dhewe. Nah, takoki kata siapa? Ada rekamannya. Lah nek aku takut ada kata siapa, Gus, tak dudono kitabe. Lah nek kowe dudono rekaman. Iku wis apik, zaman akhir ngono wis maju. Soale sing rido kan. Enak kok, Kang, jadi orang alim enak. Nanti itu jadi orang alim ya rugi. Tadi nanti kan gitu. Syekh Abdul Qadir masuk surga. Entah ini gelombang kedua dan para penggemarnya. Jadi akhirnya sing alim tenan yang mlebu swarga, sing kedua dan para penggemarnya. Iku ora usah alim, Kang, cukup penggemar. Jadi aku sebenarnya ya rugi kan. Gus Baha masuk swarga kedua dan para penggemar. Waduh. Terus jebule padha wae. Iku saking rahmane Allah. Kenapa? Kan masyhur itu hadis itu. Rasulullah itu ada sahabat nangis, gak bisa tidur nangis. Berhari-hari gak bisa tidur nangis. Hanya karena ingin punya satu pertanyaan. Lama-lama ketemu Nabi, "Ya Rasulullah, saya sudah berhari-hari gak bisa tidur, ingin menanyakan ini tapi tidak berani. Coba kamu tanya saja. Ya Rasulullah, saya ini kalau mati, engkau kan suatu saat dipanggil Allah, saya tidak ketemu engkau. Makanya mumpung sekarang saya tak melihat wajah engkau sekuat-kuatnya, sepuas-puasnya." Kata Nabi, "Ya." Terus, "Kenapa?" "Ya kalau engkau di surga, saya di neraka kan nggak ketemu lagi. Atau kalaupun kau di surga kan kelasnya beda, kan tidak ketemu lagi. Jadi kemungkinan dua-duanya itu tidak ketemu," kata. Karena tadi bisa aja, ya artinya Nabi karuan di surga, saya di neraka tidak ketemu. Atau engkau di surga, saya di surga pun beda kelas, ya nggak ketemu. Terus kata Nabi, tidak begitu aturan mainnya. المرء مع من أحب. Orang itu sesuai yang dia orang bersama orang yang dicintai. Jadi ya saya harus ikhlas kalau kamu saingi nanti. Ya, yes, takdir no. وسواء iku padha uga عليهم ing atase wong akeh أأنذرت ta ngekeki peringatan sira هم wong akeh بتحقيق الهمزتين أأنذرت وإبدال الثانية ألفا أأنذرتهم وتسهيلها على نسخ الهمزة وإدخال ألف wa alif بين المسهلة antara hamzah sing ditashil والأخرى lan ya وتركه lan tinggal idkhal. أم لم تنذرهم wong ra wis bakat kafir mbok elingno cek ra mbok elingno tetep لا يؤمنون ora gelem iman. Lah sing iman iku sapa? إنما تنذر mestine ngelingno sira. Maksude ينفع tegese manfaat apa إنذارك peringatan sira. Peringatan manfaat من ing wong اتبع kang anut sapa من الذكر ing Quran القرآن tegese Quran. وخشي lan wedi sapa من الرحمن ing Allah Rahman بالغيب padahal ora roh Pangeran. Ya خاف tegese wedi sapa wong ing Allah toh ولم ير ora ningali sapa wong ing Allah. Nah, بالغيب itu apa? Takut Allah dalam keadaan toh dia tidak melihat Allah lang. Mereka tak tafsiri بالغيب barang gaib ning Indonesia terjemahannya hantu. Melihat alam gaib itu maknanya apa dalam bahasa Indonesia? Hantu. Mulane بالغيب rata terjemah apa? Ya namanya ini وخشي lan wedi sapa wong الرحمن ing Rahman بالغيب padahal dene ora roh langsung. Ya ora usah diterjemah ya. Terjemah dadi apa? Barang gaib malah repot. فبشره mongko ngekeki berita gembira sira ing من بمغفرة kelawan pengempuranan وأجر lan ganjaran كريم kang terhormat. Orang yang seperti itu yang ngikuti Quran dan takut Allah itu layak mendapat maghfirah وأجر كريم wa الأجر الكريم الجنة swarga. إنا satemene ingsun apa نحن ya ingsun iku نحيي nguripno ingsun الموتى ing wong sing mati للبعث krana ba'ts. ونكتب lan nulis ingsun في اللوح المحفوظ ما ing apa wae قدموا kang nglakoni sapa ngake في حياتهم. Di Lauh Mahfud apa yang pernah kamu lakukan ditulis من خير keapikan وشر lan keelekan ليجازوا supaya diwales sapa ngake عليه ngatasé iki. وآثارهم lan yo tak tulis bekas-bekas kelakuanem. ما tegese perkara استن kang digawe sunah apa بما بعدهم sakwise wong akeh. Jadi perilaku kamu ditulis setelah kamu mati ya masih ditulis, yaitu bekas-bekas sunnah kamu yang pernah kamu lakukan. Jadi misalnya kayak kok penemu judi, selama ada orang judi ya kamu dapat, paham ya? Paham ya? Loro gak ya? Makanya ulama ngendikan dulu طوبى للأموات، طوبى لمن مات وماتت معه ذنوبه. Bejo wong mati, kemudian dosa-dosanya melok mati pisan. Maknanya dia mati dalam keadaan tidak pernah melahirkan sunnah keburukan, paham ya? Tapi bejo wong sing mati, kemudian dia meninggalkan sunnah kebaikan yang diikuti terus. Kok sampean ini lo bener? Gak paham jalannya lah, nggak jalan.